Assalamualaikum. Nuhun. Assalamualaikum. Sapa? Oh, lekae. Suguhi kopi ro jajanan. Oh, ya apik kuwi. Menjamu tamu yo ngono kuwi disuguhi wedang jajanan. Lah iya to ya. Iya. Lah kudu ngono iki kudu. Mana kayak cek masak ibu iki tapi ya. Masak ora mbok omongi apa piye kayak enek tamu ngono kuwi ora. Yo engko sayure malah gosong piye. Lah bene masak dhisik. Kon nyepetke masake wedah ra iso lah. Engko. Lah piye napa ya saya kok penting ya napa. Yo. Aku mrene mau ki ya sing sepisan silaturahim. Ono sing kepindho. Awak dhewe kan menyongsong bulan Ramadan iki. Walaupun situasi negara isih kena virus koyo ngene iki, tapi kan awak dhewe sebagai wong Islam ya kudu poso to ya. Ya memang wis kewajibane. Lah iya, dadi aku ki arep njaluk sepuro karo kowe, awak dhewe kekancan wis suwi. Mbok menawa aku keh salahe, aku njaluk sepurone. Kan ngono to ya, ben ben apa ya ibadah puasane iki tenang ngono lho diterima. Ya padha-padha akeh njaluk sepurane. Yo ora iso to ya. Ya aku sing njaluk sepurane, aku sing padha-padha akeh njaluk sepurane awakmu, awakmu njaluk sepurane aku padha-padha. Wek, sing tuwek yo akeh salahe. Ya sing enom iki juga njaluk ngapurane. Berarti padha-padha akeh sing enom njaluk ngapurane. Sing teko kene dhisik sapa? Iya bener awakmu. Lah ya aku sing tuwa kok. Ya iya, ya padha-padha aku yang njaluk ngapura nek awakmu. Lah jan disaluk sepura uang elmu to. Eh, mendasku. Kuwi dipira sapa kuwi? Ya tipiku to ya. Oh, tak ae. Hah? Enak tak pek. Kok iso? Nek kuwi lho uang elmu pol. Angel piye? Lah jan aku kuwi prok tipi lho ya sing malah. Oh, malah. Oh, bedegar prok tipi. Lah iya lho, sik menang to. Jenenge kan aku sing aku njaluk sepuro mrene. Lah aku lek njaluk sepuro aku ya rugi aku lek mrene iki ado-ado. Kusik. Awakmu sing tuwa. Lah iya. Aku sing enom to. Heeh. Ya sing enom iki juga njaluk sepuro. Ya ora iso. Sing mrene lho aku. Padha-padha. Jan iki malah piye to lancak gegeran ngene iki. Eh bali. Mumet dak piye. Aku sepuro iki dhisik to ya. Iya wis padha-padha. Aku njaluk ngapurane. Sing enom iki manut sing tuwa. Ngono lho. Tenang. Eh, apa nih ini? Gak, aku ketinggalan nih. Oh, sampai tak kocok.